Asmarandana. Ya saking seneng iki kesengsem Marandana. Oh ngoten. Semarandana. Nggih, sami kalih napa nika nyambut gawe disingkat dadi mbut gawe. Lah kuwi ra kenek. Oh, mboten kenging to, Pak. Wong wedok ki aja ngantek muni mbut gawe. Lah ben cepet lho, Pak. Mergo persepsine wong ki dhewe-dhewe kok dianggap sampean sinden omongane Alah, ngono. Pak. Warga Tugu niki lek ngarani nyambut gawe kesuwen, mbut gawe ning ndi, Bu? Ngono to? Nggih to, Bu? Lho. Ya lek ngantek mbut gawe. Lah pripun? Lek mbut ireng. Alah, rono nek. Rono lho, Pak iki. Niki napa, Pak? Asmarandana. Heeh. Tembange garapane dhewe. Oh, ngoten. Judule Saya Tresna. Heeh. Mboten didrodok riyen. Sik lek ngono. Yo, Semarandana bawa dados. Kepranan sajroning hati. Iki Mbah Tenggur karo Mbah Harjuding selak keri. Oh ngoten. Selak kepengin nyawer. Heeh. Nggih. Sabar nggih Pak, ingkang badhe nyawer sabar. Pun jenengan lempet riyen. Rena Mbah Karangsari wis nglempiti dhuwit puluhan ewu kengke pirang gebok ngono. Nggih. Heeh. Pancene gedhe dayane jroning dada saben bengi ora turu kelingan mani Karo nderek wara-wara ya nak. Nggih. Heeh, iki Balai Desa Pakisrejo tanggal 1 malam loro uga bersih desa. Heeh. Bintang tamune Abah Kirun sangka Madiun. Nggih, wow, niku dalangipun. Dalangipun Tuletatit kalih kula. Ngoten. Kita Mergo jane wingi tanggal 17 Agustus ning untuk pemasangan pendopo Balai Desa insyaallah tanggal 15 sampai tanggal 20 selesai Balai Desa Pakisrejo. Heeh, ngono. Mula ngenteni Balai Desane setahun nganggur iki disengko insyaallah tanggal 15 sampai 20 Agustus Balai Desa selesai, tanggal 1 September dinyar-nyari. Ngono. Yo, kaya ngapa diangkat? Saya Tresna.
Ya, Mbak Pipit, Mbak Sulis mandap sing papat ngadeg